Monggo Bapak. Ati sakjroning
Gragot nggih Bu nggih wis jinak kula. Kok kaya wedi-wedi piye. Niki sing goblong Mas. Nggih. Oh Purwodadi. Purwodadi. Nggih. Ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku ronto-ronto Gusti kula nyuwun ngapura. Jelas nada iki yo spesial kanggo keluarga besar Purwodadi. Yo. Sekop. Monggo Mas sing tak tresnani monggo. Ora tega aku Mas. Sik, alon-alon Mas. Ya Allah, ayo. Aku napa sampean sing lebokke? Aku, oke. Masih bareng-bareng lebokne. Aduh. Ning apa sliramu tega? Pak Selamat mau duet, monggo. Asik bersama dengan campur sari Kasnadi.